urmatan. Para pamirsa kakung Sumawana putri ingkang tansah mamardi hamarsudi luhuring budaya. Nuwun kawula nuwun. Rumaos sumengko pangawak baja kadya walastra ingkang lumit kadaya saking para kadang kesenian Wahyu Krida Muda ingkang mijil saking dusun Slongisor Desa Batu. Ing dalu punika katinimbalan dening para warga dusun Manggiarjo Sakukuban. Kepareng badhe atur panglipur dhateng para pamirsa saha sumrambahing para masyarakat wonten ing padukuhan Manggiang punika. Ing saderenge monggo sedaya kawula ajak sareng-sareng kanthi nganglungaken jangga nglumahaken asta nilingaken karna minangka puji kunjuk syukur dhateng ingkang maha welas maha asih ingkang sampun paring pinten kanikmatan karahmatan kawilujengan waradin dhateng kita sedaya. Dhateng kantun selawat sarta salam kita konjakaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita rengga-rengga syafaatipun wiwit ing donya ngantos dumugi atal akhirah. Amin Allahumma. Kanthi miyak sepining swasana saking para kadang seniman seniwati Wahyu Krida Muda ing sakmangke badhe atur panglipur ing mbok bilih. Anggenipun kawula sarencang atur panglipur tansah kathah kekiranganipun lumantar kawula nyuwun agunging samudra pangaksama awit kawula sarencang tasih wonten tataranipun bangku pasinau. Sugeng hamriksani kanthi mardukaning penggalih hayu rahayu ingkang samya pinanggih. Bunjreng lampain kok. Hei.
seni Jawa ayo padha dilaluri dilaraning para luhur kula codoleno jeneng kang edi luhur kangge nglipur para warga dimen tulus lan tari nyora ampun sang manggala denya dawuh mrentro wadya Tinoto landa iti sama kala angawe prajurit ira
Arya Penangsang. Arya Penangsang adalah adipati ing Jipang Panulang. Arya Penangsang adalah seorang adipati Ani Daralhama. Arya Penangsang mempunyai watak adigung adiguna. Arya Penangsang mempunyai guru yaitu Sunan Kudus yang menampakkan ilmu Aji Joyo Kawijayan Guno Kasantika. Arya Penangsang melatih para prajuritnya yang dilatih langsung oleh sang adipati. Di detik-detik terakhir pertapan sang adipati, Arya Penangsang jingkranglah pesta Perpu Kunjono Condoro Wino yang disaksikan oleh rakyat adipati ing Jipang Panulang. Di tengah-tengah pesta, Pekatik pun datang, merauh, menangis karena telah diperuh telinganya oleh prajurit dari Pajang yang disertai surat penantang. Sementara sang adipati membaca isi surat tersebut, Penangsang pun marah, lalu memerintahkan semua prajuritnya segera menuju ke tengah-tengah kali Bengawan Sore. Amuk, amuk Hadiwijaya.
Para sore lan prajurit kabeh padha ngasuh sak wetara. Ingsul bakal paring dawuh marang sira kabeh. Betaun. Taun. Ditimbali nyedak oren. Betaun. Terus pundi? Ditimbali mah gumujeng. Nimbali kula napa nimbali pekatik menika? Ya slirane kuwi sing tak timbali. Oh kula. Terus pundi? Terus pundi? Betaun lan para soreng kabeh. Ji pun Dipati. Awak dhewe ana ing tengah wengi iki diaturi rawuh wonten ing tlatah Dusun Manggiharjo kang saperlu warga masyarakat Dusun Manggiharjo duweni hajat. Hajat menapa menika Kanjeng? Sedekah bumi utawa merti dusun. Saparan ngoten Kanjeng. Laras mentaun. Ji. Pramila nggih kula lan panjenengan menika dipun aturi rawuh wonten ing papan pahargan ing dalu menika ingkang saperlu dipun nderek ngregengaken swasana wonten ing tlatah Manggiharjo menika. Oh, ji. Muga kok rame sanget menika Kanjeng. Saparan menika. Ya mergo ndak krungu ket wingi-wingi yen dina iki bakal ketekan women taun. Napa nggih Kanjeng? Coba matur marang wong-wong ae. Nggih matur nuwun sanget menika. Kula pun diaturi rawuh wonten ing dusun ngendi ki le? Ngendi? Manggerjo. Kok juk kaya ngono tenan ora kuwi Manggerjo. Nggih niku Manggerjo. Oh Manggerjo. Disane Manggerjo ki ya kene iki. Wah, jan Manggiharjo wonten taun. Oh Manggiharjo. Niki boten berarti pekathik menika. Mula ana ing dalu iki awak dhewe matur agunging panuwun marang warga masyarakat ana ing Manggiharjo. Oh, ji. Kabeh muga-muga wae Mbah Kyai Danyang, Nyai Danyang ana ing tlatah Manggiharjo iki maring ana ayem tentrem marang warga masyarakat Manggiharjo, paringi lancar nggone golek sandang kelawan pangan, paringi bagas kewarasan, tinebihna saka Buddha lan Sengkala, sumrambahing marang awak dhewe lan para kawula kabeh. Menika dusun Manggiharjo menika niki ya Kanjeng. Mula ana ing dina iki sliramu utawa paman ndak aturi golek hiburan kanggo ngregengake swasana ana ing bengi iki lan kae paman ana uba rampen. Jenengan kok ajeng anak hiburan niku jenengan gadah kajat napa menika Kanjeng? Nderek ngregengake swasana ana ing tlatah Dusun Manggiharjo miras Andrawina wong Pas mentau. nika jungkare jenengan to. Bener. Pekade gatekno bendaramu mau ngomong piye? Sanjang pripun niku? Jare kuwi kon golek uba rampe kanggo jugare bendaramu Talak Brata. Oh nggih. Ora ndang tidakno gorene apa wae sak anane. Napa mawon niku? Ya teko gorene wujude apa ora ya ngono. Masa nggih uga rampe tok. Hiburane mboten niki. Hiburane mboten. Ya hiburane iki ya mengko golek ngendi tak pasrahke kuwi. Kowe nek kon golek hiburan kon golek LC wae. Nomor setunggal. Kowe jan wonge pas banget kuwi. Berat.
Kok berat piye wong dawuh golek sing disangoni karo Dipati kok piye? Ya, pandangan ini ku dereng enten Cobi. Lho. Aku yo jae wis tau mireng. Jare ana gambyong cewek-cewek cantik banget. Oh, Jarene saka dusun ngendi kuwi? Selongisor. Selongisor. Mbak Andi CS iku. Jarene kuwi apik-apik lho. Wah, nggih. Jarene Bagus ayu. gitu. Walah nggih. Nek yo kuwi ubur rampene gawarene dhisik. Nggih. Kanggo jugare bendaramu anggone talak brata. Dadi ini tak kula langsung pados. Yo kaya ngono yo. Goncang tindakno. Aku percaya karo kowe man. Kowe nek kon golek sing biduan kaya ngono iki jan wasis banget kowe man. Lagi ngoten nggih Jung Jipati. Tahun neng aku gumun. Terus Marang paman sing siji iki kok ndak sawah akit mau kok ora kaya biasane. Lah Apa lagi ora patek sehat, apa piye? apa kepiye man? Mangendika karo bendaramu. Ini. Kurang sajene. Sangune sing ajeng damel ngerum ki dereng diparingi kali. Oh. Ya mengko kok budal iki ra ya sangoni kowe lagi golek LC areng ngerum meneh. Mbaya sing kaya ngono ki mbaya dilereni. Kok nderek jenengan ki Man paman kanca-kanca dijikuki unjukan apa anane kanggo tombo salib. Jukuke unjukan sih. Mesake prajurit gawe wis ket mau lek gladi. Nek dikongkon karo bendaramu ki mbok cengenges-cengenges kaya ngono kuwi, Man. Man, aja kakean gemujung tamatke juragane ngisor kono lho. Lho. Engko kowe ora sida ditimbali kowe engko. Lah iya. Engko nek gawe ngerum engko ki mesti sangoni kowe. Kowe gawehane golek LC kok kowe. Menika sampun cumawis Kanjeng. Hiburane nggih kula pun pasrahaken dhateng paman menika. Ya karo ditunggu karo ngleren-nglerenke awak dhisik. Nggih, ngoten nggih. Kowe wis booking man karo sing biduane sing kene iki. Oh ngono. Jajal kaya ngopo aku ngerti to man. Lho, iki man golekanmu. Kok ya pinter temen sliramu golek biduan sing ayu-ayu kaya ngono, Man. Man, coba panganan sak anane iki didungke kanca kancane. Kersake para prajurit. Sak anane dadi kersake. Nek menawi jeneng preso menika biduan saking pundi lho, Man. Aku dhewe lagi yen bocah-bocah duwe do ajar tari kanggo ngedaki swasana yang ono kanggo Besar sangat menika Kanjeng. Nek badhe ngundang menika teng pundi menika? piye mentalo Badhe ajeng ngundang biduan niku teng dusun pundi menika? ana ing tlatah dusun Selongisor desane Desa Batur. Oh, Ijel sak wilayah Getasan. Oh ngoten. Oh nggih. Pemenawi benjang kula badhe nangkap menika Kanjeng. Lamun ora liwat sira mungkin ora bakal sasar. Sasae menika Kanjeng. Pinter temen kowe Man anggone golek biduan iki. Pinter banget kowe Man. Ayo kula wis pasrah. Wis ahli
dadine nek ngono iki man. Sithik niki. Oh mulane. Yo bom-bom bilawaning penggale ingsun. Dan nyawang kaya mengkene muga-muga wae. Warga masyarakat ana ing Manggiarso uga duweni rasa remen marang kesenian awake dhewe. Jabul kae kang tak ati-ati Kowe lho man melu joget ana kowe lho man. Iki wis ane dadi pati. Kok melu Kodo cuwi bakar pisan ora ana kabare Rajake raja lal wong tancah dadi pinutuh tekanati ecoke barati mari kang muka-muka tancah tekan hatiku rati tentrem amulane trokang aja mari kangen muladi rone tron aja bocati Paman. Nggih pripun Dur? Paman, apa mung entuk loro iki kok liyane apa ora ana? Liyane niku biarangan. Ora dadi ngopo. yang ana piye Lah adimu mau ki nang ndi, Mas? Jabul kae kang Ngare. ati Adimu ya kon ngare. Nek kok wis domongi apa gurung, Man? Pripun? Gagak rimang ana sing ukuran ki aja sembarang suket kae, Man. Adimu kok domongi. Kalau jono ora Dadi mangkene kasih klentuk kan. butuhke suket kalau jono gagak rimang ana sing ukuran kae, Man. Mari kata buka tancah tekan hatiku rati tentrem amul ati troka Wis ket mau kok ora mulih ki mbok yo disusul to, Man. Toke prajurit. Kok ora ganggu kowe toke prajurit ditoke. Ora ganggu kok kayak seneng-seneng. Toke. Oh, kaya ngono. Lho. Lho kok leo Kanjeng kok. Kati. Nang apa? Ndak tak jauhi ngarit. Kok njuk bali tulung-tulunge nang apa? Piye? Kupinge yo. Matura sing cetha. Kupinge yo. Kupinge loro. Yo. Lho. Kok kuping kan ya loro to, Man. Lara lho. Pementau nang apa? Man didang pementau sing matur sing terang lan terwaca. Iki lere mau ki kepiye kok mlayu mlebu ana ing pahargyan tulang-tulung
Kula wau ki dikengken-ken padha suket. Lah jebul ki kleru ngen wong lah kupinge ndek kula ki diperung niku. Oh, dadi lemu ngarit ki goleke pakan gagak rimang kuwi kleru nggone wong njur sliramu didukani lan ditatoni ngono apa? Nggih. Kaya ngono kok kowe man. Pokoke ngrusoi rondo nang alas man kok nganti dikupingmu diperung ngono. Kok niku kok mboten ngertos. Kleru le ngarit po ngubani rondo kowe man. Lek ngerumput ampun. Kleru ngen wong liya ngono. Ngoten menika Kanjeng. Sesuk neh yen arep mapan golek suket kala njono kanggo pakan gagak rimang yen ana wong matur sik kuwi kanggo umum apa kanggo pribadi. Yen kanggo pribadi ya aja grusa-grusu, peh lemu, disawang marem, duntal ngono ya ora prayoga to, Pak. Lah nggih ngoten iku Kanjeng. Gatekno bendaramu ngomong iki. Lah jarine enten si gemoy milik semua orang niku kok. Lah kok njur kaya mangkono. Wong taun nang sajak nyolok wade kuwi nggon kuping kuwi gethe godresan Injih menika Kanjeng. njur Cobi kula. Apa iki man? kuwi bebungah apa-apa man. Mau lho kok diperung ditemplek ini ku boten. Iki kan surat tagihanmu kayane man. Nika Kanjeng wonten kupingipun paman kok Coba wong wonten taun. kertas menika napa menika isine Kanjeng? Adimu ditambani sik goleke tombo. Mesakake. Nawala wong taun. Terus pundi? Saka Sultan Hadiwijaya kang ditujokake marang ingsun Arya Penangsang. Ngoten saking Jeng Sultan. Coba padha midhakake para taun lan para prajurit kabeh. Niku wonten serate menika Kanjeng. Laraping ponangkin toko katur Kakang Masdi Pati Kagem panjenengan menika Kanjeng kadosi. Jipang Panolang tetunung pangalembuna wong taun. Saking Jeng Sultan menika Kanjeng. Iya wong taun. Nggih mboten maiben menawi ngalembana. Sinuyutan mring kaula dasar diktaya adi luhung sinembah mring para kaula asimring kaula alit pangalemdono wong taun Saking Jeng Sultan nang menika. kok sajak nyolok wadi wong Terus taun pundi menika Kanjeng? isih ana bacutane wong taun Kok bleret-bleret menika? Terus Padha pundi mendarat menika? taun, taun. Nggih. Kok mung sedidik cacat ira menapa menika Kanjeng kok njuk kados ngoten? Kacuretan wani Lho. Kok njuk duka menika terus pundi Kanjeng? gedek cupluk Prajurit, benderamu jagono prajurit. Ayo, benderamu dijaga iki, prajurit. yen nyoto padha prawira Sare Kanjeng, sare. Ampun Kanjeng ngoten, Kanjeng. sabar Kok kados ngoten to Kanjeng? Sing nyoto sabar mawon Kanjeng. yen rawani Juk duka menika terus pundi Kanjeng? ape Ampun kados ngoten Kanjeng sing sareh mawon Kanjeng. Kok juk duka kados ngoten Kanjeng.
Ampun kados ngoten Kanjeng. Prajurit pekate siapno Kakarimang kanggo bendaramu. Dik. Monggo menika Kakarimang panjung kados santos mawon Kanjeng. Sing sareh sabar Kanjeng. Sutojoyo mati ya aku Sutojoyo Sutojoyo aku Sutojoyo